Dasar putra ning Netra kocak indri
maksud panjenengan menika temen kok boten kuyung tumrap pribadi menika mana kula menika mboten badhe tumiyung dhateng panjenengan. Tresna kula mboten badhe tumiyung dhateng panjenengan. Tegesipun kula tetep kenceng manah kula mboten badhe nresnani panjenengan. Wiwit sakmenika dumugi kapan kemawon. Panjenengan ampun ngeyel lho. Ampun nglebet lho. kula menika boten ngeyel boten namun kepengin sangat ngerti ngalami dharma bektinipun kawula Ayo monggo. Badhe ngerti ngalami nggih monggo. Perkawis panjenengan ning nek kula nggih duwe wewenang. Duwe wewenang boten nampi panjenengan. Asung ditok ya monggo. Perkawis panjenengan. ayo Paman Julung Wangi menika badhe mrida peksa kula badhe nggonjak ajining